ora ana wong iki prege duit wis metu wae malah tenagane ora ana iki prege tinggal mengdi iki. Apa pada beli masa orang ngomong ya beli-beli yang ini tekor kayaknya gawean yang balik desa ya orang nantek-nantek wis esok sore teleponi bae ro murah kayak gini bojo ya sing adoh njaluk dikirim sing nang kene ya njaluk butuhan rege iki ngarit ya urung ngarit siapa sih sing kon bantu ngarit ya apa bondet apa Pak Bajul ki nang omah ya gelem ora ngarit maneh iki mana disiahine temen tapi enggak maneh iki nambah HP maneh HP-ne tinggalan karo mlaku kopi ngene iki golek ceking yo rene sik golek sapa neh iki yo gek rene penggawean carane ngene iki ora duwe duit iki iya Oke, Pak RT kucul karnya nanti ke. Wah, cocok ini. Kesempatan ini. Sedih. Jalan ini. Pas ini, kena bahan. Soalnya aku udah ingin weruh Pak RT kae nyagoni rondone. Bajul deh. Ngapa kae? Pas nggih. Kongkone ngarit bukan gelem. Pak RT, arep nyadi to sampean iki? Wis gawe kathok endhek. Patunan pisan. Kebeneran kowe ning kene, Jul. Aku gak duwe gaweane akeh. Awakmu bantu aku ngarit ya. Diarepne sik. Pas banget Pak RT. Aku iki lagi ora ndek penggawean iki. Ya wis Jul, ndang diaritne lak sore. Tapi aja mbok dong kok wedhuse kaya bondet kon ngaritne malah didol wedhuse. Wis, iya. Sik. Apa meneh to, Jul? Lah bayarane endi? Alah, kok bayaran yo? Yo no, wetengku kowe nggih warung. Susuk iki. Susuk ya. Loh, kok malat. Sik kurang iki. Lah kurang apa to, Jul? Lah sing sijine kae piye? Rondone siji didelok surung. Tapi ku baikin lagi loh. Apa to kowe Jul ki aneh-aneh wae. Pak RT pengen aman. Aku roh polahe Pak RT wingi kae. Piye? Lah pola apa to, Jul? Wah, aku ki ora apa-apa kok pola-pola ngopo to kowe, Jul? Arek gawe masalah apa piye to, Jul? Lah wingi kae Pak RT kan ning omahe rondone. Lek sampean pengen aman. Nah, ini ya tadi. Ojo ngomong kuwi lho. Siap. Aman kuwi lho. Aman. RT kucuk, pancen kucuk RT iki. Bayaran ngarit 100. Bayaran beli 100, dadi 200 iki. Wes. Dasar itu gemblung. Iki jaman ora genah. Wis sore bature kon ngarit dan weh. Ngene iki balike Pak RT iki jam pira ora genah lho. Iki mbah sukute sapa tak riting ini ae lah. Iki ora nyang bali desa iki. Wonge mesti nyanggone rondone sijine kae. Makane aku kon ngarit sore. Sukute sapa ya? Bat ora ngurus. Sing ngerti ning Tegal aku kok. Tanduran kok. Iki lho. Walah, lek badul lho.
Tamu karepmu piye tanduran mbok Riti iki? Karepmu iki lho piye? Aku karo Pak RT kon ngarene kene lho, Jo. Kok tegalane mbahmu ya iki? Sing lemu-lemu sukete. Tegalane RT kono kok lho. Kurang ngerti ae. Diomongi Pak RT kan babat kono ngono tak babat. Kan Jo, saiki aku njak ganti rugi. Kok suketku mbok obati santai amban sak mene. Yo wis iki 200 eneke. Piro iki? Lek kurang kae njaluk Pak RT. Ini kurang gilek mek 200. 500 iki jatahe. Njaluk Pak RT lah, Jo. Ini ki waya oleh bati malah rugi iki. Apa to ki? Cok tenan iki. Bati malah rugi ya kemblong. Kok jaran. Lumayan ki. Sak sore wis oleh dhuwit 200. Jane jarku sukete ya tak babati jarku mau jane. Dasar baju ya kutluk. Wong tras suket ki ya sirku tak babati to. Kok ya manut. Sae iki. Uang tutup mulut iki. Wah, lah kowe cah cilik kok bayar tekadali lho. Infone masih pingin aman pora. Jancuk cah cilik ngerti duit. Wis kono, budal lho. Nah, nek ngene kan aman. Wis kono, Mbak. Ya. Cuk, enak ae sing ndel gebres iki. Sem. Oleh ngarit dhuwit 100, tutup mulut 100, wis ngeriti nggone Pak Ijo pisan jan. Weh. Oh ya aku wis jagongne kene ae. Carane ngene iki aku rugi iki. Wis ora oleh apa-apa. Weh, Pak RT iki jan. Kurang lah. Oke.